Oh, duduk-duduk ni kujek yang tak alot. Sing ijo ni kulo, kulo kok mau tenate mirang kakak tua ni ku manggil lah pun ngerasakan rasane. Oh mas, kados lembut kados kakak merah pancian. Oh kakap, nggih kakap sebenarnya. Kakap duduk kakak, nggih kakak tua, cuman sebangsa kakap. Oh ngoten. Namanya kakak tua. Nggih. Lah ijone niku dadine mungkin apa mangane algae apa alga. Anu ngene kasih tahu aja kayak gini, nggih. Sik cek sepot delok ah. Cek ero. Ya. Nggih monggo. Panggilan le, Pakde. Pertama kali lihat yang namanya kakap ijo kakak tua. Oh, jadi koyok wulune kakak tua iku lak ijo ngono nggih. Makane ini di dapurnya ibu, guys. Lagi menyisi iwak kakak tua. Lah. Sisi ku wandel gede-gede nggih. Wedi tenan iki. Nek ge kalung iki. Sampeyan kok tempel ane yasan lho. Oh, nggih lah sak mono sisi e. Yang penting lek dereng nate susah pun isi e ku. Nggih. Okay. Sah. Ah, lek kula nggih mboten saged. Sik tak ndelok sepot nang tak celuke. Heeh. Mana Pak D? Back. Nuwun sewu nggih. Nuwun sewu Bu, awas kejeduk. Oh iya, very good. Yeah. Niki ahline iwak-iwakan Pak D niki. That's the one. 3 kilo. Yeah, parrot fish. Lho, sekon kok ngerti? Parrot iku kakak tua. Oh iya. Wong sing Jawa malah gak ngerti nggih. Mm-hmm. Pinginnya patuh sehingga tentok banyak. Okay. Kalau kakak merah. Look at the scale, that's amazing. Fish eats coral. That's what I thought. I thought was algae. No, coral. He's cooking the squid. Squid, yeah. Mmm, yum. She'll make it spicy. Mm. But she will grill the fish, just grill. Plain. It's like octopus. Ikan kakak tua. Cat is, yes, right? No. So cat enemy is no good, right? She didn't say that. She said cat enemy. Iwa enak, iwa means fish. Baby, you say etas. Bismillahirrahmanirrahim. Umat dari Kelana, Timar Jaktana. Ame ayo ma'am. Matur nuwun. Nah itu yang grup sebelah. Menunya sama. Sigarannya iwak yang di sini. What are these green leaves? Ini rapi gilillahi ta'ala. Gini neng nowong. Bayar. Iya, yuk ma'am dulu. Ma'am. Loh, ini loh meh. Enak ini. Octopus. Wait, that's octopus? Yes, it's really yummy. Trust me. Cleaning the bone completely. Resik.